Ki di make up nganggo godhong. Ah. Godhong jeruk. Ya ya ya. Nih. Wes ae. Nih to. Kamu masih jaga kita? Tak. Sebentar. Ya oh ya wes. Wong ngulat kematane wis guyu lho. Ngulat kematane. Ya. Ngulat kematane, kowe ngulat kematane Diva, Diva ngulat kematamu. Yo. Diva tunggu sithik, wowo cendek. Yo Ben. Lah kok yo Ben? Nasib ku cendek. Oh no. Yo piye no masak duwe teng cewek. Yo, Diva ado mendek sithik. Ningkok. Ayo, Ajung guyu. Yuk, aku terus naro koi. Yuk, aku terus naro koi. Sorry mas, aku rasa nang koi sih. Nek kowe sukses rasa ngabari aku. Kowe iki sapa kuce?